Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asrafil khalqi jam'a. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adata al-haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Sesepuh, bapak-bapak, hadirin hadirat ingkang kula hormati. Alhamdulillah dalu menika kula lan panjenengan saged sami-sami ngempal pinarak wonten ing majelis pengawasan menika. Saperlu berusaha ningkataken keimanan, keislaman kula lan panjenengan sedaya. Insyaallah mangke dadi kita waos sesarengan, kita kaji sesarengan kitab Al-Hikam dening Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Ananging kangge pertemuan ingkang pertama menika langkung rumiyin dadi kula aturaken setunggalipun pengantar. Keranten kitab Al-Hikam menika ingin dipun wastani rekaman lagu, rekaman rasa dini ingkang nyusun yaitu Syekh Ibnu Athaillah. Mila sampun sak pasipun menawi sak derengipun perlu wonten setunggalipun pengantar supados mangke menawi sampun dumugi lumebet wonten ing pembahasan kitab Al-Hikam mangke insyaallah boten kedadosan tumpang suh pemahaman kula panjenengan sedaya. Pertama ingkang dadi kula aturaken inggih menika minangka soal tasawuf secara umum. Menika tasawuf ingkang dipun lampahaken dening para ulama salaf. Menika akhir-akhir kathah ingkang mempertanyakan sakjane tasawuf iku sumbere kok sangka Islam apa ora. Kadang-kadang wonten ingkang mencurigai praktek-praktek tasawuf menika niru dhateng agami-agami sanes. Wonten ingkang nuduh praktek tasawuf menika sampun melenceng saking ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menika sedaya lumrah. Jalaran barang niku lek adi, barang niku lek apik, niku mesti akeh sing imitasi. Iki kan kudu enten merek napa ngoten nggih. Sing terkenal ngoten gudang garam wae. Lha ngoten niku ditiru. Bungkuse mangke niru ben kaya gudang garam. Mungkin enten merek napa mesti enten sing niru lah. Ketika orang meneliti ketepaan iki diteliti sing pasti imitasi iku terus nyimpulke lek ngono tasawuf niku mangkon. Mergo ketepaan tasawuf sing imitasi. Niku kata asas ngoten iki. Kula kadang menika perlu pindah. Kula panjenengan mempelajari tasawuf niku ngangge napa? Napa ta mempelajari tasawuf niku ngangge kekuatan ilmu? Dalam arti pengetahuan, itu ilmu pangrasa, pengetahuan. Sing niku biasane ngangge alat pengamatan, observasi, dan hipotesa macam-macam. Napa ta? Ngangge kekuatan batasan hukum akal. Sing akal itu selalu bertanya-tanya tentang sebab dan akibat. Sing akal itu selalu ingin meneliti dan lalu menyimpulkan. Menggunakan beberapa term bahasane wong sakniki. Napa enten ungkapan-ungkapan, kesimpulan-kesimpulan digabung kesimpulan-kesimpulan akhirnya gabung-gabung jadi kesimpulan akhir napa model ngoten.
Contohnya upamane saben wong kuwi mangan. Saben wong niku mangan. Niku data awal. Data kedua, kewan-kewan liyane wong iki yo mangan. Terus disimpulno, lek ngono wong iku padha karo kewan. Kesimpulan wong padha karo kewan. Itu jenenge hasil analisa akal. Menawi bahan awalnya pun melenceng dan cara menyimpulkannya sudah salah, maka kesimpulannya pun terjadi kesimpulan yang salah. Napa tasawuf niku ajeng dibahas nang cara niku. Enten maneh kekuatan ketiga sing mungkin rodok pas. Kekuatan yang menungso niku sak liyane ngerti, sak liyane nyimpul ning nganggo akal, menungso niku gadah sing jenenge roh. Roh niku roh ya. Napa nggih? Istilahnya lek umumnya ya aku le diri. Terus lek diarani roh niku dimaknani nyawa. Niku isih diakoni nyawaku. Berarti itu aku. Ya. Roh niku ya roh jati diri kemanusiaan. Sing niku seringkali pikantuk semacam pencerahan. Moro-moro rasane ngerti. Contohnya panjenengan lek diteliti pemane akal niku takok. Mulai kapan sampean ngerti enake aku ne sampean? Tapi jadi ngenang-ngenang. Mulai kapan sampean kok kenal sing jenenge aku? Niku mboten iso jawab karena niku isyraq, pencerahan akunya sendiri, tahu tentang aku itu sendiri. Dan itu tidak pakai akal. Kalau pakai akal mesti lewat penelitian. Jadi lewat penelitian itu tadi bisa nemokne oh iki aku lho ngoten. Mane kok pelawak niku kok Daniel niku mergo mlenceng sampe umume wong mikir malah muni aku dia aku lho. Lho niku kuping kula tunggale ngoten niku. Niku karena niku sesuatu sing pun israt sing pun jelas ora usah digoleki wis ana. Aku niku lah. Niku sing nampa pengertian tentang onoe aku niku wau jenenge roh. Prosesnya pakai isyraq utawi ilham. Saterusipun menawi kalau wau sampun kita bicara ini masalah ilmu dalam arti pengetahuan, jelas ilmu itu ilmu jurus, itu ilmu 8 dewa, jelas ilmu itu maksudnya ilmu itu pengetahuan, tahu. Menawi kula panjenengan sedaya pengen nglebeti ilmu tasawuf dalam arti tanda kutip alam tasawuf itu sendiri menggunakan ilmu atau menggunakan pengetahuan, maka yang namanya pengamatan tahu itu sendiri, tahu itu hanya bisa mengamati kulit dan penampilan bentuk saja. Akhirnya enten sing nun sewu keblijuk tasawuf itu ya lek wong gelem nganggo sarung rodok kumel, klambine ngelincing, ambune ora patek wangi, kubuke nyadam abang suwe ora tau ganti. Lek sarungan ngisor dengkul. Niku jenenge bentuk penampilan lahir. Terus niku diartek yaiku tasawuf mesti keblijuk. Ya niku tasawuf niku duduk niku. Tasawuf niku duduk wong sing nganggo sarung sing ala-ala terus moh numpak sepeda motor mlaku terus. Niku mboten niku tasawuf. Walaupun mungkin nanti ada beberapa suatu keadaan si murid tasawuf itu kadang-kadang karena suatu pelajaran dia harus melakukan hal seperti itu dan itu tidak selamanya. Mungkin melalui proses itu juga bisa. Tapi bukan itu tasawuf. Itu bahayanya kok tidak lonjenengan nyimpulnya apa-apa mung sekedar delok jarine kabare terus itu mungkin mesti keblijuk. Ini ibaratnya mung kaya wong delok ceritane ketoprak nglakokne Sunan Kalijaga dan mergo delok tampilan tidak delok Sunan Kalijaga. Akhirnya
ngertine mung bentuk wajah sing ditampilno pemeran Sunan Kalijaga niku terus kebliduk. Niku lho Sunan Kalijaga. Padahal itu hanya pemeran Sunan Kalijaga. Itu bahayane wong sing mengamati tasawuf nganggo pengetahuan. Bagi wonten malih sing mengamati tasawuf nganggo akal. Artinya akal itu pakai hukum akal, logika. Pakai kias. Damel napa? Hukum-hukum logika untuk menyimpulkan suatu kesimpulan. Maka nalikane kula panjenengan menggunakan akal untuk memasuki lautan tasawuf yang tak terbatas itu. Kalau kita memasuki taman-taman indahnya tasawuf, lalu kita menggunakan akal yang serba bertanya dan mesti terlek saklek. Nek iki nek A mesti kesimpulannya B. Nek A dan karo B arep muncul jenenge C dan begitu seterusnya. Jadi pol-polane pol kemampuan akal itu hanya mengamati materi lahir. Senajan materi lahir itu pengen jadi bahan awal pemikiran akal itu piyambak. Contohnya iki ana biting siji. Ana mana biting mana siji. Terus sampean amati disimpulke biting siji digeger karo biting siji kesimpulannya biting loro. Niku akhirnya terus nggo pedoman senajan bitingnya wis gak enak, akal berlaku dhewe. Siji ditambah siji mesti loro. Karena apa bahan awalnya kan materi. Lah mongko sing tasawuf itu bahan-bahan yang dipakai pemahamannya bukan material, tapi langsung itu sesuatu yang gaib, sesuatu yang begitu luas di alam awang-awang ibaratnya macam sing tak terbatas. Niku lek nang akal akhirnya mungkin cara wong ngoten pengen mengarungi seluruh dirgantara, tapi piyambake namung nyuburno layangan ngoten tok. Napa nggih saged gayo? Mboten saged. Wong sing wis canggih ngangge napa pangkot mau iso rutuh nggih. Nggih nggih. Ngene lak ngoten. Pesawat paling canggih, pangkot bisa kecelakaan. Napa malih niki soal alam budaya alam kemanusiaan itu sendiri yang itu terkait erat dengan nurun nubuwah, cahaya kenabian, alam wahyu, alam gaib, alam inti manusia yang itu sendiri, manusia itu sendiri adalah rahasia Allah Subhanahu wa taala. Ini gua dipahami nganggo akal. Maka yang terjadi adalah penyempitan persoalan manusia itu sendiri. Dan mulai saat ini tangguh memudahkan sesuatu kepada pulau panjenengan menika saged memahami tasawuf. Ya ampun nganggo alat sing remeh-remeh. Begitu luasnya tasawuf sing mampu saged ngrasakne tasawuf niku namung manahipun piyambak-piyambak. Mila mangke wonten ing kitab Al-Hikam. Insyaallah mangke badhe dipun paringi pinten-pinten penjelasan sing mungkin bertentangan kali kesimpulan akale wong umum. Kesimpulan akale wong umum sing salah niku dudu akale lek jane, tapi bahan sing dienggo nyimpulno niku lho kurang pas. Bahan sing dienggo nyimpulno niku kurang pas. Contoh sing mbok menawi teng pengawasan sanes sering kula aturaken. Contohnya ngeten. Wong sing usahane sregep niku sing akeh sukses hasil dadi wong sugih. Ana wujudan jenenge usaha ikhtiar, ana akibat, ana sebab jenenge usaha, ana akibat jenenge sugih. Karena bahan ini di akal nampa, terus nyimpulno lek ngono muncule sugih kuwi sangka usaha. Karena akal iki namung ngerti iki.
Akhirnya sampai teng ujung-ujung itu akal itu terus berperan dengan nampaknya suasana ini. Nek kowe gak gelem nyambut gawe gak iso fungsi. Kan ngono lho. Sampai lan duwe anak melarat di Semelung kowe hanya ora gelem nyambut gawe. Niki pun boten pas. Sing hubungannya kali soal tasawuf. Kenapa? Soalnya tasawuf itu berawal saking pemahaman iman. Sementara iman jelas rukune wonten 6 termasuk yang terakhir niku wabil qadri khairihi wa syarrihi min Allah. Ketentuan seluruh kehidupan ini ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sementara pekerjaan, usaha, ikhtiar, ngamal, ibadah itu adalah perintah. Nah, ini kita kadang-kadang kalau awalnya pun mukadimah pun keliru. Antara nyambut gawe karo sukses niku dianggap saling berakibat. Ini terancam jadi. Lepas itu, akal iman mengatakan bahwa soal sukses tidak sukses, tekan rezeki, niku pandum peparing saking Allah. Itu bahan awal. Bahan kedua, pekerjaan, amal, tumindak, ikhtiar, ibadah, tumindak ibadah niku perintah. Jadi munculnya benten-benten. Munculnya pandum niku saking takdir. Munculnya tumindak niku saking perintah. Ini diri takdir. Soalnya itu disambung no. Konslet. Nanti kok konslet. Orang akan melingkar-lingkar. Akibatnya no boleh uang niku konslet dalam rancuan tatanan iman itu. Akhirnya hidupnya hanya melingkar-lingkar. Dari satu usaha ke usaha yang lain, dari satu usaha ke usaha yang lain, akhirnya pol oleh-oleh mengamung dapat takdir sing diparingi Allah. Mula saking menika nek kula panjenengan nampi nikmat niku jane mboten krana saking usaha. Mboten saking usaha. Soalnya di usaha kok mesti sakit, niku lek ngono ora ana wong gagal. Ya. Secara kenyataan kan pun salah tadi. Tapi ternyata akal itu karena kebujuk ini nafsu sing ngoyo pengen nyebut takdir niku wau. Kadang-kadang kebujuk niku wau melingkar-lingkar dari satu titik kerepotan ke kerepotan yang lain. Sementara dia tidak akan dapat rasa tentrem sedikit pun. Mergo napa? Pada hakikatnya nurani rohani kemanusiaan itu adalah sesuatu yang luas tak terbatas. Sementara yang namanya akal itu punya rancangan yang sangat terbatas. Akibatnya malah nanti kau wong niku nuwun sewu kemelarat. Cara wong bicara kemelarat, cara wong Jombang kemeletak. Kemeletak. Berusaha untuk membatasi, mengatur perilaku manusia dengan hasil akal. Maka yang terjadi adalah benturan-benturan sosial. Maka uang itu, malah yang cara Bluro Jawa Tengah, kegiatan. Agar uang itu dia pertimbangan sendiri-sendiri. Perilaku orang itu ditentukan oleh kemauannya sendiri-sendiri. Nah, akal itu punya penemuan sendiri-sendiri. Lalu ada penemuan akal seseorang ingin mengikat orang lain, pasti terjadi kegagalan. Contohnya, komunisme gagal. Kapitalisme gagal. Dia nota menunggu loh. Ya, tujuan kapitalisme ingin menguasai mungkin bisa, tapi ingin menentangkan kehidupan dengan model kapitalisme, sosialisme itu semua akan gagal. Mereka apa? Manusia itu rahasia Allah. Karena rahasia Allah hanya bisa diselesaikan oleh aturan-aturan Allah itu sendiri. Jadi akal manusia kok ingin berusaha untuk mengikat perilaku manusia, itu jenenge akal yang terbatas, ingin ngatur sesuatu yang tak terbatas. Tidak mungkin. Itu dia saja. Nah. Terus apa hubungannya soal kita oleh tasawuf? Pada dasarnya tasawuf itu adalah mengajak orang untuk tunduk, sujud, membersihkan keinginan-keinginan gejala. Itu nak ngomong kalau kok gejala ini. Bahasa Indonesia ini gejala ini angel nih. Jadi sudah. Akalnya sujud kepada Allah. Fisiknya sujud menurut aturan Allah. Perilakunya sujud menurut syariat Allah.
Rohaninya sujud menerima seluruh keberadaan Allah. Ya, itu betul saja. Dipahami dengan akal betul saja. Wong akal itu hanya mau bertanya dan dijawab. Akal itu hanya tahunya sebab dan akibat. Sementara Allah itu bukan sebab dan Allah bukan akibat. Tapi Allah itu pembuat sebab dan pembuat akibat. Lalu apa bisa? Akal itu merasa prioritas Allah. Kadang-kadang kok prioritas Allah. Akal ini kadang-kadang ngerasa urip dhewe bingung. Nuwun sewu. Niki nuwun sewu. Ini kadang-kadang kita tahu ngalami susah nih ngaruh sebabnya. Ini sering lagi. Ya akal itu, akal bertanya-tanya itu. Jadi apa tadi kok susah ini apa? Duit terus nyetel, buku nyanding. Buku nyanding, duit terus nyetel, pangkat terus dhuwur. Tapi apa enggak susah di sana? Tetapi ini apa? Saya banyak bingung ya. Karena apa itu soal rohani, soal inti kemanusiaan. Mulai larinya kadang-kadang lari kepada materi lagi sehingga terjadi penurunan derajat kemanusiaan contohnya. Nalika yang baik itu karo sebabnya mergo wis dadi wong sukses. Asal ndak main ning desa. Terus dadi artis urip ning kota, sembarang kalir keturutan. Mergo honore lek dadi artis niku wis cukup. Tapi tanpa ada yang kurang. Mergo apa? Ora sujud. Karena sujud itu pada akhirnya watak dasar kemanusiaan itu sendiri. Ketika watak dasar itu tidak dilakukan, cara watak ngoten kecil. Berupa kecil. Biasanya obah-obah terus gak jubah ini kecil. Saat kecil ini loh butuh pelampiasan. Nah, pelampiasan itu kadang-kadang tentang salah. Untuk narkoba, untuk ekstasi, untuk mendem dan tak terus ini. Itu karena tuntut. Jadi aku bisa seneng lek bojoku mesem. Tapi kenyataan dalam rumah tangga dia, mesemnya tak metu-metu. Akhirnya dia cari yang lain, bojo. Jadi sama mesem. Nah, ternyata wis keturutan mergo duit akeh. Golek meseman sing model Cina, mesem India, mesem London, mesem itu mana itu. Ternyata kagak gak kuat ngono itu tak. Akhirnya dia mencari pelarian. Enggak gini aktivitas narkoba. Apa psikotropika dan macam-macam lah istilahnya. Itu sakjane uang golek pelarian yang salah jalan. Dan menilainya, kalau orang mundak kubur pangkatnya malah asal derajat. Berkenaan kembali ke materi. Dan wilayah asal tapi naik ke wilayah yang lebih tinggi. Nah itulah sebenarnya tasawuf itu ya. Nah, pernah ngomong. Kenapa tasawuf ini? Tasawuf itu belajar mendem. Tapi mendem Gusti Allah. Mana kok gerakan wong tasawuf? Lepas salat niku apa pun boten krungu apa-apa persis kaya wong mendem niku. Ini asli. Kalau niku gak ada tangga. Iya, asalnya tukang mendem. Kalau aku sih sudah. Sama mendem niku bentuk biayanya pinten to, Mas? Ya sata. Kadang-kadang lho selangkong ewu mon bisa. Saman purun keluar dari mendem pun betul sak bondo. Lalu penjualan tenang pun, nek saman gak percaya urung-urung wis apa enten ya aku gak ngurui. Sing penting percaya kula dhisik. Nyembun, tapi dunia jagal lho. Dunia jagal. Manut kula mawon. Saya itu akhirnya suatu ketika kula gak dia kula asik kula niku sing kula kancan dialog berjadi terus rada glonjong gitu. Jadi omong-omongan mbek mung sing rada glonjong-glonjong ngoten enten korelasi ini enten kecocokan. Lah langsung pun kula tiyang sungkan. Akhirnya kula urui. Coba lah. Zaman jane wong mendem niku persoalannya lak zaman sibuk lah, butuh sampean nyeneni terus, zaman gak nyambut gawe. Sumpet lah zaman ge. Zaman pengen gak sumpet. Yo mlayu aja ning dunya. Lah sampeyan itu pundi? Ayo melu kula gak teng omah kula. Terus ya biasa tanggal-tanggal sing biasa dilakoni kalau NU niku lho. Jadi ana niku mboten kula urui kawitane ya mbak iki tau teng Langgar pilihane nggih. Tau teng Langgar sesuk pasar kula gagal niku maca Fatihah nggih sesuk pasar terus sesuk pasar kula urui terus soal unen-unen
Unan-unan itu sama manut kula. Tapi soal jero sama latihan dunia Allah, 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 Allah. Pun, itu kula biasanya kula tahlilan mboten 5 mboten 200. Pokoke putaran tasbih niku entek kula baleni terus sampai kula dhewe gak ngitung. Niku akhirnya piyambake kan gereng-gereng persis kaya wong mendem. Tapi wajahnya jelas. Wajahnya ada semacam pencerahan. Karena apa? Piyambake atine pun dijebol dening nur zikir, cahaya zikir. Nuwun sewu, kadang-kadang zikir itu bisa lepelekne kali wong-wong. Padahal zikir itu pengaruhnya sangat besar sekali. Zikir itu kan namung kesebutan. Kesebutan itu lah jeneng. Jeneng itu penting loh, ya. Tapi, gak apa-apa enten sembarang kalian mau nganggo jeneng kok. Jeneng niku lah milih ya tenanan. Duit dagangan kudu enek merek sing pas. Jadi studio sing ngerekam niki ya. Niku lah golek jeneng ya wis diitung. Mboten sembarang ngamut mboten kok. Pokoke radio jenenge dudul ngono ya ora pantes ya. Lha itu kan. Lah apa itu kesebutan. Sebenarnya unan-unan. Contohnya ya Pak. Mboten ngandel. Podo-podo barang gak ngerti sama dereng tahu bukti. Durung tahu bukti. Riwat teng pinggir desa, isor barongan teng kanding bu. Bareng-bareng bocah akeh ngoten. Terus kita itu nyebut. Gemes. Terus ini reaksi yang muncul. Ketahui, padahal diri itu gak ada. Namun kesebutan malah berpengaruh. Nah, jangan lewat, isor barongan, bareng-bareng orang kakak, terus ada salatullah, salamullah, nggak apa-apa. Dan ada reaksi riang. Nah, apalagi kalau itu nama Allah. Allah itu penguasa yang penguasa. Allah itu luhur. Maha dan maha sembarang maha. Itu Allah. Kok disebut masuk penjadi nur, penjadi api. Itu mesti bereaksi. Nah, tasawuf itu sebenarnya ketika belajar berzikir adalah berusaha untuk mengetak zikir itu. Ketika diajari melakukan ibadah sholat, berusaha untuk merasakan sholat itu. Sudah tidak berpikir lagi tentang salah, sah dan tidak sah. Mereka sah dan tidak sahnya harus dipelajari tak dulunya. Sama nopo temu nenek Allahu Akbar itu buka takbir. Jadi Allahu Akbar itu sah. Orang kan betul. Itu sudah ditinggalkan, bukan gak digo. Digo tapi gak jadi tugas. Kalau jadi mau belajar sepeda motor, boleh belajar nyetir, mengenai apa dulu pengajaran apa belajar nyetir itu. Nanti kalau nyetir apa buka teori, memang ada. Teorinya sudah ditinggal karena sudah menyatu dengan dirinya. Maka dia sekarang tinggal mencari jalan yang tepat, haluan sempat, benda tabrakan, delok rambu-rambu sempat, dan berusaha untuk menikmati perjalanan. Nah, tasawuf itu sendiri menyangkut berbagai macam aspek, mulai aspek metodologi, bagaimana caranya bertasawuf, menyangkut soal letak posisi tasawuf itu di mana di tengah-tengah Islam, menyangkut apa tujuan tasawuf, dan seterusnya itu sangat luas. Sehingga insya Allah masih jadi dipun jelaskan untuk kitab Al-Hikam nanti pelan-pelan. Tapi yang jelas, kalau nyuwun cuma para rawuh lan umum untuk ingkang mirengaken supaya memahami ajaran-ajaran tasawuf itu jangan ditabrakkan lebih dulu dengan kesimpulan-kesimpulan akal secara umum. Dileremno dhisik, dirasakno sing tenang, baru insya Allah itu mungkin enten labete, enten pengaruh. Nah urung-urung sing enek kok wis kecurigaan akal. Wah, enggak masuk akal. Memang tasawuf itu bukan urusan akal. Walaupun suatu saat akal tidak mikir, tapi pada level tertentu. Tapi tidak satu-satunya alat untuk memahami tasawuf itu pada akal itu. Malah seringkali akal itu dianggap wis mungkur. Wis mungkur yang kaya wong belajar nyetir sing wau. Ora kok wis nyetir bareng sing bawa teori dibukai lho mboten malah nabrak-nabrak ya. Jadi kan saya diomongi karo belajar sepeda. Ini sepeda kuwi carane pedale dipancal, setile dicekel, awake yo nimbangi.
Nalika diomongi telak dereng sepeda. Sik diomongi. Ya terus jenengan kok nglakokne sepeda. Urut kaya lek ngomong ini malah tiba. Padahal dipancal, kalau dipancal sekiranya ditekel, ya tiba dikit. Nah, jadi dia bersepeda, artinya apa? Ilmu tentang ibadah itu ketika masuk ke dalam tasawuf sudah bukan jadi ilmu lagi, tapi sudah menjadi satu kesatuan gerakan ibadah itu sendiri untuk bisa dirasakan. Dari merasakan ilmu itulah akan muncul ilmu-ilmu baru, akan muncul rasa-rasa baru yang sebelumnya sama sekali tidak pernah dirasakan. Kalau itu rotarane sepedaan orang nyetel setir barang. Ya kok nyerah tiba loh. Kali ini kalau ada yang nekat nganggu BMX ini kok jempeng ngerti kok nyerah tiba. Malah yang pun ahli akrobat ini kok malah gawa sepeda produksi nenjur tampar kok nyerah tiba. Ya itu saja mboten mungkin kelakon mboten langsung terjun melatih diri masuk ke sana. Jadi tasawuf itu pada sikapnya adalah totalitas kehidupan sufi memasuki ajaran Islam itu sendiri. Kalau Islam ada tasawuf, ada fikih, ada tauhid, ada ini kan sebenarnya hasil kesimpulan para pemikir ulama-ulama terdahulu. Nah, sementara tasawuf itu berusaha untuk merangkum seluruhnya, untuk agak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, notok kepada Allah sesuai dengan dawuhipun Allah, wa inna ila rabbikal murtaha. Sesungguhnya hanya kepada Tuhanmu lah segala sesuatu akan selesai. Jadi lah urung kepada Tuhan ya urung selesai. Enak wong sugih ya kurang sugih. Sugih kurang sugih. Pemenang marah, ngoten lho. Sugih kurang sugih, pangkat kurang pangkat, kuasa kurang kuasa. Enggak perlu dene wong kuwi iso do mati ya ngoten lho. Itu mboten bardas. Selesainya itu adalah apabila seluruhnya sudah bisa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu gambaran singkat tentang tasawuf. Insya Allah mangke langkung jelas malih, langkung jembar malih menawi kula panjenengan sampun memasuki penggene kitab Al-Hikam. Salah sinipun wekdalipun ingkang kali pirang-pirang salah menit. Badhe kula terusaken mengenal Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Sebenarnya kalau wau tasawuf secara singkat, jadi kita sampun berusaha mengenal siapa itu Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari sing kagungan kitab Al-Hikam sing nuwun sewu. Ora nek wong ahli tasawuf, wong thariqah napa mawon sing boten kenal jenenge Al-Hikam. Kok terkenal banget niku sakjane sinten. Menika kula waos ringkesan riwayat singkat saking Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ingkang julukanipun Tajuddin kapetik saking kitab Tabaqatus Sadiyah. Al-Ustad Al-Imam Qutbul Arifin Tarjumanul Wasilin Mursyidus Salikin Mungkidul Halikin Muzhirul Sumusil Ma'arif wa Mubdi Asraril Lataif Al-Wasil ilallah wal muwassil ilaihi Tajuddin. Jadi itu diluan titel-titel sing diakoni dening kalangan ahli tasawuf semua memberi titel kepada Syekh Ibnu Athaillah setunggal Al-Ustad, Al-Imam panutan, Qutbul Arifin menjadi pusat orang yang ma'rifat, Tarjumanul Wasilin orang yang menjadi juru bicaranya orang yang sudah usul kepada Allah. Mursyidus Salikin, pembimbing orang yang mengadakan perjalanan menuju Allah. Mungkidul Halikin, orang yang mengentas, orang yang keblowok melakoni kerusakan. Mudhirul Sumusil Ma'arif, yang berhasil menampakkan matahari pengetahuan rohani. Wa Mubdi Asraril Lataif, yang bisa menampilkan rahasia-rahasia lembut rumit yang jarang ulama lain mampu menjelaskannya. Yang sudah sampai kepada Allah dan mengantar murid-muridnya juga sampai kepada Allah. Siapa murid dia? Dia Tajuddin. Tajuddin itu mahkota agama, membawa asraril wasilin, sumber dari seluruh rahasia-rahasia orang yang sudah usul. Abul Fadl itu kuliah orang Arab itu kalau sudah
terkenal biasanya ada abunya. Apa namanya seperti Presiden Sayyidina Ali dikunjungi dari Nabi Abu Turab, Bapak Lebu, si Abu Turab. Dan menjadi Abu Fadl Sayyidi Ahmad, asma aslinya Ahmad bin Muhammad bin Abdul Karim bin Abdurrahman bin Abdullah bin Ahmad bin Isa bin Al-Husain bin Athaillah Al-Jizam. Mazhabipun yang atas di kabilah Jizam. Tapi mazhabipun mazhab Maliki. Asakan dari menika nami tempat tinggalipun. Keranten panjenenganipun nalika sampun macet dados yai niku manjenipun wonten ing Iskandaria Mesir. Ngoten. Sedane wonten dusun Qarafi. As-sufi hakikatan yang baik secara hakiki menekuni kesufian, as-sazili tariqatan, tariqahipun tariqah sadiyah, akibatu zamanihi. Akibatu zaman ini cara gampangane jadi pengiram-ngiram nalika siji-sijine wa nukhbat wa asrihi wa awanihi al-jami' li anwa'il ulum. Dan berhasil mengumpulkan, merangkum dari berbagai macam ilmu, mulai dari tafsir, hadis, fikih, tasawuf, usul fikih, nahwu, sharaf, lan sak macam-macamnya supaya dipun kuasai. Malah dening gurunipun dipun juluki mazhabu muftil mazhabain. Ibnu Athaillah ini kalau gurune dipun juluki murid sing iki dadi muftil mazhabain. Wong sing iso ngekeki fatwa terhadap mazhab loro yaitu mazhab syariat dan mazhab hakikat. Syekh Ibnu Athaillah akan dari menika selalu berbicara tentang teori-teori jalan-jalan yang dialami oleh ahli tasawuf. Syekh Ibnu Athaillah akan dari menika ahli laki, ahli mau'izah. Terus sakniki nggih kiai sing kata sangat pengikutipun bisa menika panjenenganipun nggih mursyid thariqah Sadiliyah hingga mitos gurunipun Syekh Abdul Abbas Al-Marsi. Syekh Abdul Abbas Al-Marsi menika penggantosipun Syekh Abdul Hasan As-Sajili. Dados Syekh Ibnu Athaillah sakan dari menika putu murid saking Syekh Abdul Hasan As-Sajili. Secara singkat bagi kula aturaken riwayatipun Deswindi, seorang Syekh Ibnu Athaillah sampai punya wawasan ketinggalan kitab sing pun berabad-abad. Lantas sak menika tesih dikagumi tiyang kathah. Syekh Ibnu Athaillah ngriwayataken dhateng badanipun piyambak kanthi dawuh suatu ketika Syekh Ibnu Athaillah menika nggadahi semacam napa nggih persoalan konflik antawisipun Syekh Ibnu Athaillah kalih murid-muridipun Abdul Abbas Al-Marsi. Jadi nalika semanten Syekh Ibnu Athaillah mun dadi kiai. Tapi dereng melok thariqah ben omong ngoten. Kiai syariat dereng melok thariqah. Jadi suatu ketika piyambak niku semacam gadah ingkar dhateng praktek-praktek tasawufipun Syekh Abdul Abbas Al-Marsi sing dipraktekne murid-muridipun. Darat mukhasamatun baini wa baina ahadi ashabi Sayyidi Abdul Abbas Al-Marsi qabla suhbatilahu. Terjadilah perselisihan pendapat antara kula kali salah setunggal murid Syekh Abdul Abbas Al-Marsi sakderenge kula berguru dhateng Syekh Abdul Abbas Al-Marsi. Akhiripun suatu ketika mentok. Muridipun mboten saged jawab dhateng Syekh Ibnu Athaillah. Terus muridé ngeten. Sampeyan mboten usah maido kula. Kula niki murid. Kula niki duwe guru. Sing penak kapan-kapan jenengan derek ngaos teng pengaosane guru kula. Ya derek ngaos teng pengaosane guru kula.
Akhiripun dipun angen-angen kalih Sayyidul Athaillah. Kuntu fi nafsi. Aku ngomong ning atiku dhewe, ya bener kan yang ngono. Mboten niku teng jero ati. Wes ngono. Daripada aku bantah-bantahan maido-maido perkara sing aku dhewe urung datane. Jare aku iki kiai ngalim ngomongno perkara sing urung jelas. Tak memperjelas persoalan. Terus sakniki tabayun. Memperjelas persoalan aku tak melok ngaji rono. Nggih. Nek panjen kiai kuwi bener-bener hak apa sing didhawuhne mesti karo Allah Taala dimunculne tanda-tanda kebenaran. Akhirnya satu Ibnu Athaillah sowan. Betul sowan ya melok ngaji ngoten mawon. Pas pengajiane Syekh Sinten Abdul Abbas Al-Marsi kalau wau. Pasti bukan. Saya Abdul Abbas Al-Marsi iki nalika niku pas nerangne tingkat-tingkat pesunukan. Ini tentang nerangane ngoten niku. Niku Syekh Abdul Abbas Al-Marsi napa nggih? Nerangne niku sampai panjang lebar pun sampai napa nggih cara anu dipahami wong biasa angel. Mergo di antarane sing dijauhne ngoten, di antarane niku. Syekh Abdul Abbas Al-Marsi niku berbicara tentang anfas, tentang kehidupan kedirian seseorang. Nerangaken derajat-derajat suluk dumateng Allah. Nerangaken tentang pengetahuan-pengetahuan, pengalaman-pengalaman sing dilakoni wong suluk. Nerangaken tingkat kedekatan wong suluk dumateng Allah, macam-macam wong suluk. Sampai panjenenganipun dawuh sing pertama Islam. Niku jenenge darajatul imtiyaz, derajat tunduk dumateng Allah. Terus taat, terus nglakoni syariat. Sing nomor loro iman, yaiku diarani maqam ma'rifat, mengenal hakikat syarak dengan mengerti keharusan-keharusan hamba. Niku lek wong tingkat iman. Lajeng sing nomor 3 ihsan, yaiku suasana orang membuktikan kehadiran Allah Subhanahu wa taala dalam hatinya. Dengan istilah lain, Abdul Abbas, istilah lain kamu bisa berkata, yang pertama Islam itu namanya ibadah, yang kedua iman itu namanya ubudiyah, yang ketiga ihsan itu abudah. Diterangkan malih, istilah itu sampai pinten-pinten istilah. Ini betul. Cara wong ngaji sampai blenek. Pinten-pinten istilah. Akhirnya kesimpulanipun Syekh Ibnu Athaillah sing asale jane pun rada suudon dhisik niku wau. Yang bae terus yakin. Akhirnya kula yakin terus Syekh Ibnu Athaillah bahwa Abdul Abbas Al-Marsi ini dapatnya ilmu tidak sekedar dari kitab, tapi langsung dia dapat luberan lautnya ilmu Allah. Nek teko kitab saya aku wis kenal kok wong aku jago kitab ibaratnya karo sak iki boten. Aku tukang maca kitab wong aku wis kiai. Ya tapi ana ukapan-ukapan ukara-ukara secara apapun gak kena dibantah, tapi ora ana di kitab. Mesti bisa kok pengeran. Akhirnya dengan begitu salah pun laut, saya Ibnu Athaillah terus hilang seudone ten. Abdul Abbas malah sing ngeten rasa tresno lan demen. Tekanan itu dadak. Ya, mungkin tekanan dadak. Bangsa wangsul ke pengajian, dia tidak mampu untuk masuk ke rumah. Kaya-kaya itu ndelok omah niku. Mboten iso, pokoke kaya-kaya sampai mlebu omah niku. Wis ora biyan lah kena. Ketolak, atine nolak mau mlebu omah. Santen rasa-rasa sing aneh. Sakjane apa to rasa? Iki ku mboten ngerti. Mboten ya mbak niku mboten ngerti. Terus ya mbak nyepi. Nyepi delok langit. Akhirnya mboten kuat ngampet. Terus dia mbak nyimpul ke itu gak iso ngudari lek ora Syekh Abdul Abbas Al-Marsi. Akhirnya pun saya benar Athaillah kawan dengan Syekh Abdul Abbas Al-Marsi menyatakan kula niki kangen dateng jenengan. Ya, ukit buka. Ana wallahi ukit buka. Akhirnya Syekh Abdul Abbas jawab,
Ahabbakallahu kama ahbabtani. Ya muga-muga Gusti Allah nyenengi sampean kaya oleh sampean demen nang kula. Niku pun kesindir pun. Wong mesti kan assalamualaikum kok malah pedhok ora muni assalamu. Karena napa brontone pengen kepanggih ke Abdul Abbas Al-Marsi. Akhiripun sampun mekaten sedaya kawontenan sing dialami Syekh Ibnu Athaillah sedaya dipun pasrahaken dhateng gurune, dipun tuntun dening gurune Syekh Abdul Abbas Al-Marsi sampai Syekh Abdul Abbas Al-Marsi niku temenan. Lek bocah nom sing wis pinter dadi kiai iki kok manut aku tenan tekun. Sok ben akhire dhek arep dadi mufti mazhab. Dhek arep nguasani ilmu lahir lan ilmu batin. Nikulah Syekh Ibnu Athaillah dan insyaallah mangke kitabipun Al-Hikam bagi kita pelajari sesarengan wonten ing pertemuan-pertemuan ingkang badhe dateng. Kula pinten cekap semanten rumiyin, monggo kita tutup pengawasan menika kanthi sesarengan maos Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala tabaraka wa sahabati Rasulillah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah fi ni'amah wa yukafi majida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad wa tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma anfa'u mana barik mana Allahumma anfa'u mana barik mana. Birahmatika ya arhamar rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum.